Jangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, makalah 61 sampai makalah 65 sampun ingkang diwaos kali Ustaz Mustaqim lawan syarah Alkitab. Semenika dalam ini kula mencoba untuk mengulas kembali, mugi-mugi dengan ulasan ulangan ini saged betoh atau menambah keyakinan dan kepahaman kita dalam memahami ilmu ahkam menika. Bismillahirrahmanirrahim. La amalun arja lil qabuli min amalin yaghibu anka syuhuduhu wa yuhtaqarru indaka wujuduhu. Tiada suatu amal kebaikan yang dapat diharapkan diterima oleh Allah melebihi dari amal yang terlupa olehmu adanya dan remeh kecuali dalam pandanganmu kejadiannya. Makalah 61 menika Syekh Ibn Athaillah menjelasaken boten wonten satu amal ingkang saged diarepaken benjing wonten dina kiamat wonten kersane Gusti Allah kecuali amal niku sing ingkang kula lampahi lan panjenengan sedaya niki benar-benar meyakini dibarengi dengan keyakinan inggih menika bahwa amal niki sing kula lakoni niku semata-mata angsal pitulunge Gusti Allah. Atus kula panjenengan sedaya umpamine nglakoni amal ibadah napa mawon sing menika kula panjenengan sedaya niku damel arep-arep benjing wonten kersane Gusti Allah atau dina kiamat yek saged nulungi kula panjenengan sedaya di hadapan Allah, maka amal sing kados pundi niku sing saged diarep-arep niku nggih menika amal sing kula panjenengan nglampahi amal ibadah niku mempunyai satu keyakinan nggih menika semua amal sing kula lampahi lan panjenengan sedaya niku meyakini bahwa itu semata-mata angsal pitulunge Gusti Allah. Ngaten dan remeh kecil dalam pandanganmu kejadiannya, dalam arti niki amal-amal sing boten dibangga-banggaaken niki nomor kali. Dadi sing yang pertama ini dibagi kali termasuk wonten kelakuan amal ibadah kula panjenengan sedaya waktu nglakoni amal ibadah niku kula sampean duwe keyakinan bahwa sagete kula sampean nglakoni amal ibadah iku semata-mata oleh pitulunge Gusti Allah. Amal sing kados ngoten niku benjing wonten akhirat saged diarep-arep wonten kersane Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor loro nggih menika nglakoni amal ibadah napa mawon niku kula sampean niki mboten sampe bangga-banggaaken. Oh, aku mari nglakoni ibadah iki. Oh, aku mari nglakoni ibadah iku. Benar-benar dia tidak membanggakan amal itu. Koyok-koyok awake iki mang gak ndadekno awake iki mang bangga, ya gak ndadekno awake iki mang ujub dan seterusnya. Tapi benar-benar lillah. Lho, amalan sing kados ngoten niku benjing sampean kula niki saged arep-arep. Aku ben nglakoni ibadah iki rek. Lho niku saged diarep-arep. Tapi lek kula sampean nglampahi amal ibadah sing pertama ngakoni bahwa aku melakukan amal ibadah ngandalno kekuatane awake dhewe bahwa dhek iso ibadah iku dudu krana pitulunge Gusti Allah, ngakoni krana hasil usahanya sendiri. Lek wis kaya ngoten aja arep-arep benjing dina kiamat. Karena amal itu jelas-jelas ditolak oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lah, wis amal iku ditolak, apane sing diarep-arep? Kan ngoten nggih. Terus sing nomor loro nggih ngoten. Sampeyan, kula lan panjenengan sedaya kabeh nglakoni ibadah iku mang. Ojo sampai ke bangga-banggahan. Jangan sampai terkontaminasi oleh sifat-sifat yang tercela atas ujub, riya, dan sebagainya. Lek sampai dicampuri kebanggaan, dicampuri dengan keriyakan dan sum'ah, nggih termasuk amal iku bakal ditolak kali Gusti Allah. Lek wis ditolak ambek Gusti Allah, yo aja arep-arep benjing ana dina kiamat. Paham ya? Kemudian makalah selanjutnya, innama aurada aila alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Sesungguhnya Tuhan memberikan kepadamu warid, ilmu pengertian atau perasaan dalam hati, sehingga mengenal dan merasa benar-benar akan kebesaran kurnia Allah, kurnia rahmat Allah, hanya semata-mata supaya engkau mendekat dan masuk ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Makalah 62 menika, satemene Gusti Allah kadangkala memilih sebagian beberapa murid untuk diberikan warid dalam ilmu pengertian dan perasaan wonten di jerone ati, niku termasuk ingkang disebut warid nggih menika sami kalih namine hidayah. Hidayah, gampangane hidayah. Ya, bahasa thoriqot warid. Bahasa ilmu ketasawufan warid. Boleh bahasa umum hidayah. Saat temene Gusti Allah ngekei hidayah, le bahasa yang ngono luwih gampang ya. Saat temene Gusti Allah iku ngekei hidayah nang kula sampean nang sampai mengenai tentang pengertian dan sampai perasaan. Kabeh iku gara-gara napa Gusti Allah supaya kula sampean iki iso cedhek nang Gusti Allah. Bahasa sing luwih gampang maling ngeten. Gusti Allah ngekei ilmu, hidayah ilmu nang ngene ati kula, ati sampean, sampai menyentuh dengan ilmu, menyentuh perasaan dan kefahaman. Iku supaya apa Gusti Allah ngekei? Supaya kula sampean niku iso cedhek nang Gusti Allah. Berarti saged ugi diarani alwaridu iku ngono bukti dari rahmati Allah Subhanahu wa Taala. Bukti sayangi Gusti Allah. Jadi kula sampean iki asale gak iso apa-apa, bodho, diajari koyo ngene mau saged koyo kula sampean. Tapi dadane Gusti Allah iku buka atine sampean. Mari ngono ngekeki kefahaman ilmu-ilmu tentang Allah Subhanahu wa Taala. Ilmu-ilmu tentang ketauhidan, ilmu-ilmu tentang keyakinan kepada Allah. Niku tujuane Gusti Allah uga ana malih supaya kula sampean iki iso cedhek nang ngene Gusti. Iku warid, namanya warid ini hidayah. Kemudian berarti makalah iki atau warid tersebut menunjukkan bahwa Gusti Allah iku sayang ambek wong sing dikei hidayah. Wong sing oleh warid iku termasuk wong sing disayang ambek Gusti. Soalnya apa tujuannya Gusti Allah? Hambaku, awakmu mungkil tak kei warid. Ana atimu. Tak kei ilmu kefahaman tentang ilmu ketauhidan, tentang ilmu Allah. Supaya apa Gusti Allah kae kemang? Cek awakmu kabeh iki, menungso hambaku, cek iso cedhek, cek percaya nyedhek nang aku. Lha iku ngono ndudukno rahmati Gusti Allah. Dan saged ugi dibuat satu pengertian bahwa manusia tidak akan bisa untuk mendekatkan kepada Allah siapapun dia kecuali sing oleh hidayah Gusti Allah. Wah, kula sampean gak iso, iku ndudukno pengertian ngoten. Kaya kula sampean kepengin cedhek nang Gusti Allah, gak iso. Lek gak Gusti Allah kaya hidayah. Buktine napa? Bukti ben ngaji atau tumut pengajian lintune atau pas Al-Hikam niki. Sering kita bahas tentang penyakit-penyakit. Sampean wis weruh penyakit hati itu. Sampean faham tentang penyakit hati itu dan bagaimana hukumnya penyakit hati itu apabila tidak diobati. Weruh hukumnya haram. Terus sampean berusaha untuk membersihkan hati itu dari penyakit-penyakitnya. Berusaha untuk mengobati penyakit-penyakit hati itu agar sembuh hati itu. Kira-kira iso waras? Iso waras napa mboten? Gak iso waras lek gak oleh hidayah warite Gusti. Dadi lamun kula sampean duwe ati sampai bersih. Ampun sampai ngomong atau ngiyakini bahwa aku mau iso bersihani ati, goro. Sing iso bersihani ati iku Gusti Allah. Artinya pengertian makalah ini. Nek koyo kula sampean iso duwe keyakinan nang Gusti Allah dengan sempurna. Duwe ati iso bersih sesuai dengan syariat-syariat Islam. Iku ngono semata-mata oleh warite Gusti. Ngoten lho. Aku nek gak ono, nek sampe ngomong aku saged berseni ati, berarti ati ini sik penyakit. Ketika menyebutkan aku menyembuhkan penyakit-penyakit hatiku, ketika menyebutkan aku itu berarti penyakitnya masih banyak. Berarti hati ini sing Nek balik teng makalah niki, innama sak temene aurada alaikal warida litakuna bi alaihi waridan. Sesungguhnya Tuhan memberikan kepadamu warid, pengertian pengertian perasaan dalam hati, sehingga mengenal dan merasa benar-benar kebesaran karunia Allah hanya semata-mata supaya engkau mendekat dan masuk ke hadrat Allah. Jadi pengertian ini sampean oleh ilmu nang perasaan hati ini sampean sampai faham ilmu, mengenal betul tentang keagungan kebesaran Allah. Kemudian kanggone apa Gusti Allah kayak itu? Kanggone supaya kula sampean niku gelem nyedek nang Gusti. Nah, pengertian juga ini hikmah bisa diambil. Kaya kula sampean gak mungkin kepingin nyedek nang Gusti Allah lek gak kenal ambek keagungan kebesaran Gusti. Nah, sampean gak ero. Gak yakin lek Gusti Allah iku Maha Agung. Sampean gak ero, ya gak yakin lek Gusti Allah iku Maha Besar. Lek Gusti Allah iku Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam. Gak yakin. Gak mungkin sampean kepingin cedek. Gak yakin malih dengan sifat-sifatnya yang maha menghidupkan, yang maha menciptakan, yang maha melindungi, yang maha memberi rezeki, yang maha menyelamatkan, yang maha segala-galanya. Allah Subhanahu wa taala. Lu sampai ini gak yakin. Lah lek wis gak yakin, gak mungkin nyedek. Lah lek Gusti Allah sayang, atine sampean niku digawe ilmu iku. Dikenal bahwa Allah itu Maha Agung, bahwa Allah Maha Besar, bahwa Allah Tuhan semesta alam semesta. Dan Allah Subhanahu wa taala yang melindungi, yang memberikan rezeki, yakin dikai ilmu kados ngoten kali Gusti Allah. Supaya nopo jare Gusti Allah? Supaya awakmu iku gelem nyedek nang aku. Lah pengertian iki berarti lek wong gak yakin nang Gusti Allah, mustahil wong iku gelem cedek nang Gusti. Lah pemberian Allah dengan kefahaman termasuk ilmu-ilmu tersebut niku namanya disebut warid atau hidayah. Kemudian yang ke-63, aurada alaikal warida liyatasallamaka min jadil aghyari wa liyuharriraka min rizqil athar. Allah memberikan kepadamu warid itu semata-mata untuk menyelamatkanmu dari cengkeraman benda-benda dan membebaskan dari perbudakan segala sesuatu kecuali Allah. Makalah 63 menika. Syekh Ibnu Athaillah nyebutaken nggih termasuk masalah warid, bahwa Allah memberikan kepadamu warid itu semata-mata untuk menyelamatkanmu dari cengkraman benda-benda dan membebaskan dari perbudakan segala sesuatu selain Allah. Lek ningali makalah 63 dari 62, 63 niki termasuk warid niku terbagi beberapa bagian. Jadi Gusti Allah ngkei warid nang atine menungso. Hidayah artinya warid niku hidayah ngoten mawon, tidak gopo. Dikei hidayah atine menungso kenal nang Gusti Allah, kenal nang keagungane Gusti Allah dan semuanya yang maha kuasa, yang maha segala-galanya Allah. Dikekno nang ini menungso supaya menungso iku gelem nyedek nang Gusti. Dikek yakin dhisik ambek Gusti Allah atine. Akhirnya krono yakin bahwa Allah itu Tuhan semesta alam yang melindungi, yang memberi rezeki, yang menyelamatkan, yang semuanya Allah. Yakin dari ini. Akhirnya wong iku kepingin cedek nang Gusti Allah. Iki warid sing pertama disebutaken. Kemudian warid yang pertama, jadi yang kedua. Yang pertama nggih niku nyebutaken sampean dikai warid ambek Gusti Allah tentang bahwa sampean bisa melakukan amal ibadah apapun itu karena pertolongan Allah. Lho, kadang wong gak yakin lho. Wong kadang gak yakin. Lek kabeh perilaku ibadah, amal ibadah iku mang oleh pitulunge Gusti Allah gak yakin. Yakine koyo-koyo awake dhewe iso nglakoni. Padahal lek gak ditolong Gusti Allah gak iso nglakoni. Nggih napa ten? Itu harus. Lah, orang yang sulit untuk meyakini itu bahwa semua semata-mata ini oleh pertolongan Allah, ambek Gusti Allah dikek keyakinan atine bahwa aku iso nglakoni kabeh iki mang, amal ibadah iki mang iku semata-mata oleh pitulunge Gusti Allah. Lek gak oleh pitulunge Gusti Allah, gak mungkin aku iso nglakoni. Iku termasuk warid yang pertama. Hidayah yang pertama. Hidayah yang kedua menyebutkan Gusti Allah Subhanahu wa taala ngisi atine sampean, memberikan satu ilmu keyakinan dan kefahaman kepada Allah bahwa Allah itu Tuhan semesta alam. Allah itu sing maha agung, Allah itu sing maha besar, Allah itu yang memberikan pertolongan, Allah itu yang memberikan penyelamatan, Allah yang memberikan rezeki dan segala-galanya. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Kayak iya Gusti Allah ati kula, ati sampean iki keyakinan sing warid kados ngoten. Gunane napa? Gunane lek wis kula sampean iki mang yakin kados ngoten Gusti Allah itu Tuhan Rabbul Alamin dan Maha segala-galanya, mestine kula sampean iki gelem nyedek atau kepingin cedek nang ngene Gusti Allah. Kepingin selamat, wong Gusti Allah ku Maha menyelamatkan, ayo nyedek nang ngene Gusti Allah. Kekurangan rezeki, wong Gusti Allah ku pemberi rezeki, ayo nyedek nang Gusti Allah. Kalau Allah itu maha segala-galanya, kita yakini dalam hati kita, maka kita mau tidak mau, karena kita manusia sifatnya butuh dari segala sesuatu, sing iso memenuhi kebutuhan itu hanya Allah, mestinya kita kepingin cedek nang Gusti. Iku efek daripada warid yang kedua atau akibat hidayah yang kedua. Sing nomor telu niku wau, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadamu warid untuk semata-mata menyelamatkanmu dari cengkraman benda-benda dan membebaskan dari perbudakan segala sesuatu selain Allah. Koyok kula sampean kok sik repot ae, wis dikek keyakinan bahwa aku iso nglakoni ibadah iki oleh pitulunge Gusti Allah, kok repot ngakoni koyo ngono. Wis dikek keyakinan ambek Allah Subhanahu wa taala ana di ati kula sampean. Apa iku? Bahwa Allah iki Tuhan semesta alam, Rabbul Alamin. Marang ngoten. Yakin kula sampeyan Allah ini yang membuat kita hidup, yang membuat kita mati, yang menghidupkan, yang mematikan, yang memberikan rezeki, yang segala-galanya Allah, yakin. Kok sik repot ae kanggo cedhek nang Gusti Allah. Jika warid sing nomor telu. Apa nomor telu iku? Ternyata manusia sulitnya untuk dekat kepada Allah walaupun sudah mendapatkan warid yang pertama. Warid yang kedua, sulit untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dilihat sebabnya itu apa? Sebabnya yaitu hatinya telah dicengkeram oleh benda-benda. Yakni dunia. Benda-benda itu maknanya dunia. Atine iki wis nyengkerem dunya. Repot kate nang Gusti Allah. Wis diwarah Gusti Allah sing Maha Agung, sing Maha Perkasa, yang memberikan segala-galanya. Si abot ambek dunya ae krana dunya nyengker. Lah, Gusti Allah memberikan satu warid. Warid itu akan melepaskan hati kita dari cengkeraman-cengkeraman dunia. Lah, Gusti Allah kabeh. Lamun kula sampean iso ngrasakno ati iki dijauhkan cinta kepada dunia. Ojo semata-mata, "Oh iya, aku usaha untuk tidak mencintai dunia." Jangan. Tapi semua itu semata-mata dapat karunia warid atau hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Ono wong ati gak iso digoroi. Ati yo gak iso dipeksa. Sampeyan gak mau sakit maksa ati, gak sakit. Saya coba saiki sampean peksa. Ibarat sampean gak karep ngalor. Sampean peksa ngalor, apa artinya sampean iku nuruti seneng ngalor? Oh, gak kena dipeksa. Juga hati ketika mencengkeram dunia, sampean gak iso supaya hati gak nyengkerem dulu kecuali oleh warid hidayah pitulungi Gusti. Lamono iso iku ngono pitulungi Gusti Allah. Aja sampe diakoni. Ngoten lho. Lek wis wong terlepas daripada cengkeraman dunia, berarti dia akan terbebas dari perbudakan segala sesuatu kecuali Allah. Sopo sing atine dicengkerem ambek dunya, bakal wong iku dadi budake dunya iku. Pasti gelem gak gelem. Ngoten lho. Dadi budake. Lah, lek wis Gusti Allah nyoploki cengkeraman dunia di dalam hatinya, otomatis hatinya akan terbebas dari perbudakan dari segala sesuatu kecuali gelem budak nang ngene Gusti. Jadi warid niku terbagi tiga niku nggih. Ingkang pertama napa? Menungso dikei warid kesadaran supados meyakini dan memahami bahwa semua amal perbuatan, amal ibadahnya itu semata-mata oleh pitulunge Gusti, maka tidak ada rasa bangga dalam hatinya ketika dia melakukan ibadah, apapun bentuk amal ibadah itu. Duduk pekore sembahyang bengi, "Aku lho mari sembahyang bengi," gak ono, aku gak iso sombong. Kate sombong yo opo? Karena hatinya sudah meyakini ini semata-mata oleh pitulunge Gusti Allah. Wong lek sik iso sombong berarti sik gak ngrasa lek kelakuane iku mang oleh pitulunge Gusti Allah. Padha ambek ngeten lho. Iki sekedar contoh mawon untuk pemahaman. Kaya kula sampean duwe mobil Alphard bisa. Oleh di sampean, oleh tuku. Oleh tuh, oh, hasil usaha sampean tuku iki. Terus sampean gawe. Iso sombong enggak kira-kira? Iso sombong mboten? Iso nek wong hasil usaha dhewe, ya ngoten. Aku iki aku mari nyambut gawe sorong iki lho hasile. Nah, ngoten nggih. Mari ngoten sampean padha-padha gawe Alphard. Tapi sampean duwe keyakinan krana Alphard iki oleh nyelang atau diselangi kanca. Kira-kira oleh iso sombong enggak, men? Montore sapa? Mlaku gagah-gagah. Montore sapa iki? Nyelang, masih lingkruk ngeten, men. Enggak. Artine napa? Lek wong iki mang mempunyai segala sesuatu, melakukan segala sesuatu amal ibadah khususnya. Dia itu gak ngakoni ku atau hasil usahanya sendiri, tapi semata-mata daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mustahil dia akan sombong. Mustahil dia akan bangga. Lho, keyakinan sing kados ngoten niku warit iku mang supaya amal ibadah kula sampean iki cek diterima ambek Gusti. Dadi sampean duwe keyakinan ngono iku teko Gusti Allah. Duduk teko belajar, duduk teko kiai atau sapa-sapa, teko Gusti Allah. Kiai, ustaz-ustaz itu mak sarana tok, menyampaikan saja. Buktine napa? Ping pira kula ngomong sing kaya ngene yo sik pancet ah. Berarti Gusti Allah durung ngekeki. Kan ngoten ta? Nggih. Lah wis Gusti Allah ngekeki. Iku ngono teko Gusti Allah. Oh, duduk teko ngaji nang apa? Aduh, cuma sarana tok. Hak prerogatif Allah untuk memberikan siapa yang memberikan hidayah ataupun siapa yang disesatkan. Ngoten lho. Iku makalah yang 70 61, warid yang pertama yang kita terima dari Allah atau hidayah yang pertama dari Allah Subhanahu wa taala yang masuk dalam hati kita, warid itu kita menyadari dan mengakui bahwa amal ibadah kita itu adalah semata-mata dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Supaya napa? Supaya kula sampeyan niku mang ibadah iki mang iso ana sing diarep-arep besok no akhirat. Krana amalan sing kados ngoten niku bakal diterima ambek Gusti. Terus sing nomor loro warit iku sampeyan iku mang dikeki keyakinan, kefahaman, kesadaran ana di hati bahwa Allah itu Maha Agung. Allah itu Maha Kuasa atas segala sesuatu. Yakin, yakin kabeh sing ngatur, sing beresi kabeh Allah, yakin. Kesane napa sampean kula iki? Ambek sampean dikeki warit kados ngoten. Supaya sampean ambek kula iki duwe kepingin cedhek, duwe kepingin rasa cedhek nang Gusti Allah. Kepingin aku nyedhek nang Allah, soalnya Gusti Allah itu tempat segala-galanya. Iku warit yang kedua. Warit yang ketiga termasuk warit pamungkas gitu mas. Wes dikei warit pertama gak gelem cedhek, gak gelem ngakoni, dikei warit nomor loro ya sik gak gelem cedhek lan gak gelem ngakoni. Dikei warit nomor telu, oh apa sebabnya? Oh ternyata hati umat hamba-hambaku telah tercekram oleh dunia. Ya apa carane ambek Gusti Allah dibersihani cengkraman-cengkraman dunia dalam hatinya, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia bebas dari perbudakan segala sesuatu kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian makalah selanjutnya al-anwaru mutayal qulub wal asrar. Nur cahaya iman. Hah? Oh, 64, oh iya. 64 auradaka aurada alaikal warida liyukhrijaka min sitni wujudika ila fadha'i syuhudika. Allah memelihara kepadamu supaya engkau keluar terlepas dari kurungan bentuk kejadian dan sifat-sifatmu ke alam luar yang berupa ma'rifat, mengenal kebesaran, kekuasaan dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Makalah 64 menika termasuk bisa disebutkan adalah sebagian daripada warid ini. Allah memberikan kepadamu warid kurnia supaya engkau keluar terlepas dari urusan dunia, kejadian, bentuk kejadian dan sifat-sifatmu ke alam luar yang berupa ma'rifat, mengenal kebesaran, kekuasaan dan kurnia Tuhan. Ini termasuk karunia puncak, bukan tingkat ketiga lagi, puncak. Lek karunia yang pertama supaya menungso ngakoni lek amal ibadah kabeh iku semata-mata oleh pitulunge Gusti Allah. Dikon ngakoni menungso sing kaya ngoten niku. Kadang menungso gak gelem ngakoni koyo-koyo iso nglakoni ibadah emang teko awake dhewe. Akonono dhisik bahwa semua amal ibadah itu semata-mata oleh pitulungi Gusti Allah. Sing nomor loro warid inggih menika supaya menungso iku gelem cedhek nang Gusti Allah, dikei warid ambek Gusti Allah, atine meyakini bahwa hanya Allah yang bisa menolong, hanya Allah yang bisa memenuhi kebutuhan kita, hanya Allah tempat menyembah kita, hanya Allah adalah tempat keagungan, hanya Allah tempat pujian dan segala-galanya Allah. Supados napa? Supados kula sampean gelem nyedek nang Gusti Allah. Aku butuh apa-apa sing iso ngekeki Gusti Allah. Aku tak nyedek nang Gusti Allah. Diperkenalkan tentang keagungan dan kebesaran Allah. Supaya kula sampean gelem cedek nang Gusti Allah, iku warid sing nomor loro. Warid sing nomor telu, kok repot temen cedek nang Gusti Allah. Ternyata hatinya masih tercekram atau mencengkram. Sik nyekeli, sik gandoli, sik nyekel rapet perkara donya. Iki sing gare wong iki gak iso berangkat tutuk nang ngene Gusti Allah. Dicoploki cengkraman-cengkraman itu oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita bebas untuk menuju kepada Allah dan tidak ada satupun yang mampu memperbudak diri kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lek wis iku wis coplok, otomatis dikasihkan warid yang keempat, puncaknya agar kulo sampai ini hati ya, dalam bentuk hati gak sampai ngurusi dunia iso keluar dari diri kita, yaitu kita selalu menghadap syuhud, selalu bermunajah kepada Allah, selalu bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala, gak ngurusi kabeh. Istilah iku lek tingkatan iki sing nomor papat niki warite termasuk dadi golongane wong fanail billah. Nganggep gak ana apa-apa kabeh wis. Sing ana cuma Gusti Allah. Soale dhek wis metu dari sifat kebiasaan manusia. Nah, sifatnya manungsa kan ya sik ketok iku, sik ketok iki, abot kono abot kene, ngono nggih. Lek wis metu teko sifat dari kurungan jasad bentuk kejadian manusia dan sifat-sifatnya, maka dia masuk ke alam malakut yang akhirnya mempunyai satu keyakinan tiada segala sesuatu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Iku warid yang keempat. Puncak menungso. Dadi lek ndelok urutane niku wau, wong iki pertama kongkon rendah dhisik, gak iso apa-apa, bodoh. Soalnya apa iso nglakoni ibadah emang dikongkon ngakoni kayak ngono semata-mata teko Gusti. Iki urutan pertama, sampean wong salik kepingin tutuk nang Gusti Allah. Ya, iki didudukno urutane dik mriki. Pertama-tama kula sampean dikon ngrendahno diri, gak iso apa-apa, gak kuat apa-apa, bodoh dan sebagainya. Aku iso nglakoni ibadah semuanya ini karena semata-mata oleh pitulungi Gusti Allah. Itu warid yang pertama, sampean harus yakin. Warid yang kedua, wis yakin koyo ngono kok repot temen sih kate nyedek nang Gusti Allah iki. Akhirnya Gusti Allah Subhanahu wa taala memberikan warid yang kedua, yaitu berupa mengenalkan dirinya dengan menunjukkan keagungan dan kebesarannya. Sampean atine sampean diisi ambek Allah dengan keyakinan, keyakinan tentang keagungan Gusti Allah, tentang kebesaran Gusti Allah, bahwa Allah ini tempat segala-galanya. Tempat kita untuk bersujud, tempat kita untuk meminta, tempat segala-galanya Allah. Berarti aku butuh nang Gusti Allah. Supaya apa dikek keyakinan iki mang? Supaya kula sampeyan iki gampang nyedek nang Gusti Allah. Lho, kok wis dikek iki gak iso cedek ayo lho, wis paham, wis dikandani, wis disampaino, wis dijelaskan. Tapi kok repot untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ternyata hati kita masih mencengkram dengan dunia. Si cinta terhadap dunia. Tangane ati, sikile ati ki sik gandolan dunya, nyekeli rapet nang dunya. Wah, ya apa carane tutuk nang Gusti Allah? Ya apa carane cedek nang Gusti Allah? Akhirnya Allah Subhanahu wa taala menggunakan warid yang keempat, melepaskan ikatan-ikatan cengkraman dunia dalam hati kita. Lek wis koyo ngono, berarti kula sampeyan iki gak duwe rasa cinta terhadap dunia. Lepas, yang ada hanya Allah sang pencipta dunia. Dadi wong fana ngoten nggih. Kemudian makalah. 65. Al anwaru mutayal qulubi wal asrar. Nur cahaya iman, keyakinan dan zikir itu semua sebagai kendaraan yang dapat mengantarkan hati manusia ke hadrat Allah serta menerima segala rahasia-rahasia daripadanya. Makalah 65 menika Syekh bin Athaillah jelasaken nur iman. Hati iman wis dilebokno ambek Gusti Allah ana ati. Kemudian kita mau melaksanakan, mengistiqomahkan iman itu dengan cara berzikir. Selalu mengingat Allah dengan cara berzikir. Zikir, berzikir sampai bercahaya dalam hatinya. Cahaya iman sing teko zikir iku mau. Iku minangka diumpamakno kaya dene kendaraan sing iso ngenterno nang ngene Gusti. Ngoten. Sing iso nyampekno nang Gusti Allah dengan cahaya keyakinan tadi. Lek wis oleh cahaya iman, karena iman tadi selalu diistiqomahkan, dikuatkan dengan banyak berzikir kepada Allah, maka cahaya iman atau zikir itu bisa menyampaikan. Nah, arti menyampaikan duduk jarak kono ambek ini. Iki bahasa tauhid lho nggih. Gusti Allah itu tidak ada jarak dengan kita. Gak perlu Gusti Allah itu memerlukan satu kendaraan yang mungkin kita harus berkendara untuk sampai kepadanya, tidak. Sing dimaksud sampai kepada Allah, kehadirat Allah, artinya kita benar-benar sempurna keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku sing dimaksud sampai. Duduk sampai ku moro ya Gusti Allah ana kidul kono wae. Tak pernah duduk ngoten. Sing dimaksud sampai itu kesempurnaan dalam meyakini atau keyakinan kita kepada Allah, iku sing disebut dengan sampai. Paham ya? Kalau kita, cahaya iman kita selalu menyinari, itu dibuat satu kendaraan perumpamaan, ini kendaraan yang artinya bisa menyebabkan kita benar-benar dengan cahaya iman ini kita tambah lebih faham mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna, itulah sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Duduk sampai itu mang karena ada satu jarak. Tapi sampai di sini sampainya kita dalam kesempurnaan meyakini Allah Subhanahu wa taala. Jadi lek kula sampean kepingin iman di dalam hati kita selalu bercahaya atau mengeluarkan cahaya untuk agar mempercepat kita memahami mengenal Allah Subhanahu wa taala secara sempurna, maka perbanyaklah zikir kepada Allah. Perbanyaklah, tingkatkanlah zikir kepada Allah. Selalu ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah bukan hanya ingat Allah, tapi ingat kepada Allah. Ketika kita ingat kepada keagungannya, maka katakanlah Allahu Akbar. Kalau kita ingat pada keesaannya, maka ucapkanlah la ilaha illallah. Tapi ketika kita mengingat Allah dengan segala pujian-pujiannya, maka ucapkanlah alhamdulillah. Kalau kita mengingat Allah karena kesuciannya, maka ucapkanlah subhanallah. Maka apabila kita mengingat Allah dan ingat akan dosa-dosa kita, maka ucapkanlah astagfirullah. Itu cara berzikir. Kemudian dengan sedikit keterangan ini bermanfaat dan menambah keyakinan kita dalam untuk mencapai tingkatan ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.